Tresnaku. Si. Lali. Suleng, iringane suleng. Wah, Bapak no jumeneng. Jumeneng. Nah, yo. Mbak Sinta yo jumeneng ngancani Mas Panut nyetelke mic. Suleng iki ora nggo mic ora muni. Bu Sinta kene. Gaduh aneh. Heeh, kene ya. Soale Om Panut kuwi nek ora karo Bule Sinta. Ora gaduh. Juk mboten jejeg anggepipun jumeneng. Nun Sinta kene ora Panut iki ora karo Panut ora gawe. Ora gaduh. Mas. Jajak minggir. Nun sewu. Niki mun kenceng nggih, bakal nggih. Aman. Mang cekeli, Mbak, niki. Oh, iki mikir. Niki lho. Mikir. Nggih. Panut iki ukurane jas iki pira kok digawe piye kok jeruk blombor ae. Iya. Niki L double, Mas. Oh. Ya wis sesuk gawe kiring HD. Ya. Baleni, Pak. Yuk, kayak apa? Suarane diiringi suling, mesti apik. Tresnaku. Oh. Marang sirah ora bisa digambarkan. Oh, lah sing nyekel mik yo kekrepen. Sing bako kok mau betul. Sesuai dengan alur nada. Oh, ngono. Sesuai dengan mana. Iya. Aku yo nyekeli kok kene sesuai alur nada. Ya, bermaksudnya aku sudah tua. Iya, Tua nakal. Botuna. Ya. Oh, bantu. Nak muni lho, Kering kuli banyu. Tengok kuli Ana suling kok ngesuk karo mic iki apa ya? kesempatan. Lah yo, Rod, sesuk nek sikatan abak mampu. Lancang nakut. Ngambungi ayam ta? Nganggo pak apa lek lah yang Mbah apa? Mbah Panut. Oh iya. Lagi nengon Kalau aku mah. Mana saya pengen tenang. Ora iso ae maki. Kok yo jek iso ngalor. Iya. Kurang mabur. nunggu tremor. Buyutan. Kita ikut semua. Masa mikir diubah-ubah kayak ngono. Semua kau ya. Yo. Korban untuk. Tak apa-apa, gareng loro men rompal sisa. Pasaran bali nyabut ki 50.000. Iya. Mas Bonto tak nyuwun kendanganmu sih, Mas. Langit kuwi wis nek arep berat tidak senonoh aja ning kene. Ora kok, no. Lah piye? Terah bocah semi lagi lucu-lucu. Oh, Kesel lho yo. Lucu-lucu banget. Nyetelke ngene wong tuwa iki kesel. Ya kudu sabar, kudu alon-alon. Dadak nganggo dituthuk lho, Bang. Bang Manut sakit. Lo mikir tak cekel dituthuk. Oh. Ayo.
Nek disebut ah. Bisa guyu Bapak Panot. Piye? Tinimbang langit piturut Yang mutok. badhe tindak pundi Mbak Sinta? Jalan, Mbak. Jalan. Lah nek aku dadi jalane tak kawini dhewe. Oke. Ini kok andek ngono omongane sarung merah jamak padane aku gemang yo yo. Padahal aku gelem kok gempang kleru. Gemang. Padahal aku gelem Wis nek padha gemeh ya makan. Iya. Bumi kowe sapa? Nanging tresnaku ngungkuli Karo Bingung ke wong. waktu diajari ini blocking kamera lah, kamera di sana yo lagi kono. Iya. Kamera kan pulang kono. tak omongin no, kamera Bagong Guru kuwi HD 1080p. Nah, Sing apik penampilanmu. Lho ngono. kudu sadar Kamerun. Kamera. Kamu ora jagian sakit. Iya. Kadang kelebatan saged bayangaken Gusti. Iya. Bahasa tak kene iki sore bedit kene. Lawat apa gambar? Berarti Kyai Sepuh kuwi kudune ning Ngalon. Yuk, nek dilemet kok cuma medun-medun. Lah ngapa? Udah jagungan karo kancane. Orang lu rame kok. Ukur clip on kok. Kuwi klip on. Ojo dak iya lho iki. Nek on saiki dhek ben yo tau mik kok ya maksa aku aja. Wis. Sakit melampau samalik ning donya Sakmenika ingkang nembang Bu Sinta, Mas Panut Lenggah. Ngapa? Alpak Dudainun. Apa kuwi? Bagi adalah hutan. Karepe Lawan jangan diulangi rokok ben sios. sapa le omong? Jenengan Apa aku ngomongane kaya rokok to? Pas nyuling iki malah dikira rokok ya? boten aku ora krungu Lah iya. Ibu-ibu nek pas nyuling mau aku mau janji meneh rokok. boten Ora pas Pancasila mau ya. nggih Nah, tadi kok boten nyukani. loh mau salah kuwi lupa tok kan cepet ra cepet kok. Nah boten sak lar mawon. Ya aku ya nyonek mau rokok. Rokok apa duit? Duit. Rokok mah duit amang-amang nyawa. Gampang piye? 5.000. Ora. Rokok awang. Dalang mampu kok padake. Dalang embyek. Nek duit 50.000, nek rokok mung siji ayo brandy. Alah rokok mawon. Tenan? Nggih. Nek rokok mung siji lho. Ngerti ora? Nek duit 50.000, nek rokok mung siji. Piye? Ndang siji loro, rokok apa duit? Rokok Tenan? 50.000 nggo nyang kamar kurang. Nah, sesuai janjiku nek rokok ora mung siji. Aduh. Ya men Bang. Tombo wirang. Lah. Kok tombo wis.
Ya tak kaya aku ora udut kok nah. Rene ketemu tak ayo siji loro tuh kemudian tak kasih dong. Kurang cepet kok siapa cepat enggak dapat. Nih tak kayak nya tak kayak nya. Ini tak hitung mentor ayo cepat serah esok siji. Acak. Wow. Jadi jadinya nya. Ya. Tak kayak kok ya rumahnya ya dikai. Ya toh, saat ini ya dikai. Majajake ra ketang sak lebih. Gagalai bisa colok dengan nyesepen. Iyalah mbak apa ya mbak. Rogo jondang pisah karo nyawa tadi. Nggih, tulake Mbah Panut, senajan karo kaya wong muga-muga awet tuwa ya, Mbah. Nggih, Kakak Mas Panut, Al-Fatihah. Sehat. Halo, apa saya? Anaknya Pak Pulau Guru niku margi anu Apa? tapi gagal. Kabeh apa? Suntik. Ikuti gagal. Kambine. Ya, kayak apa? Perform Mbak Ida tak suwun ingkang beksa. Ayo tepase digawa. Biasanya nggo tepas ya. Nah, yo. Mbak Ida itu adalah pesinten yang multi talent. Jadi iso joget, iso noprak, iso mayang wong, nembang. Nah, yo. Jadi dikitawi perform itu terus yo. Pak Judur Kahak yuk.
Aida sama Ibu Sinta. Masya Allah. Luar biasa. Jos kan ya, usah kok pinter ya kau. Wes. Ayo saiki anu sih surprise sih Mas. Oh kan iki. Tak saya wonten surprise itu 8 biji. 8 biji. Lowong. Oh, 4, satu lagu, 4 meleh. Oke. Oke. Monggo Bapak ngambil mikrofon. Ambil 4, ayo. Cek. Monggo. Lowong. Ayo wong pengen berbagi yuk Mas Gareng. Cek. Kayak aku kasih itu alhamdulillah. Monggo dipun paus Pak. Yuk. 03131. 03131. Reset iki. 03131. 03131 ada dari belakang. Alhamdulillah. Lowong ayo dapat hadiah. Oke ya. Kulkas 2 pintu. Alhamdulillah. Selanjutnya Mas Bud monggo. Nomor berapa? 00217. 00217 ayo. 00217 Langsung cair mau. Alhamdulillah. Mental ini. Berkah derek umon nggih mau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya selanjutnya yang ketiga. Nomor berapa Mas Bud? 03994. 0399. Lah langsung cair meleh mau. Masya Allah. Kalau ini nyangkal lagi. Guys. Hadiah yang keempat saya ini ya. Mang cocok nih langkung rumiyin. Cocok aja. Pripun cocok model? Cocok. Alhamdulillah. Berkah barokah. Yang keempat berapa nomornya Mas Bud? 03122. 03122. Langsung cair meleh mau. Masya Allah. Lah ora kaya sonten mau nggih. Nggih, sonten mau ora rada angel lho bareng wayah para esuk. Cementel kan. Cementel sedaya. Masya Allah. Ya. Mang cocok nih langkung rumiyin. Nggih. 03122 cocok leres. Siapa nggih? Empun 4 nggih Mas Bud, nanti 4 lagi nggih. Selingi 1 lagu dulu. Nggih, Atau mau langsung? Iki selingi sak lagu apa langsung mau? Oh, setunggal meleh, setunggal Satu lagi, oke, monggo. Meleh monggo. Nomornya berapa? 01365. 01365. 01365. Alah ponakane dhewe. Alhamdulillah. Waduh ini. Bijane ya, Gong? Heeh. Guys. Masih berapa biji hadiahnya? Tak setiga. Masih 3 nggih? Oh niki sak lagu riyen, mengke Oke. batu niki nembe. Heeh, ya. Kemudian malih. Luar biasa, Masya Allah. Oke. Pak Min saking bolah nyuwun gendeng sinom grandang dipun bawani tibake seriuning. Nyekar Mbak Wida tanggane dhewe. Oh nggih. Mbak Wida iki tanggamu dhewe ya. Ya terus sik. Mimin, Nang. anakmu dhewe. Nong tak tudet. Tok. Iya Mbak, Jenengan di tonggo sampean dhewe iki. Nggih. anu ngarep nggih tonggo. Tonggo. Oh, menika priyayi pun lenggah tasih lenggah mriki mo. Nggih. Masya Allah, niki wau miras pantes titip donga saking para kadang-kadang petani. Nggih. Mangsunke pangestu marang Gusti mugi ama tikus sumingkir mo. Amin. Niki nembe merajalila ama tikus. Nggih. Gandeng niki panjenenganipun
donga sing dijabah, Nggih. berdoa sareng-sareng mugi sedaya ama sing tikus, sing wereng, sing walang sangit sumikir. Amin Allahumma. Amin. Cara Jawa dilakoni Mas Gareng. Napa wae napa? Siji, ayo nindakake wiwitan. Oh, nggih, terus. Ora itung kuthuk ya ora masalah. Nggih, nggih. Ada loro nindakake guwaan. Iki cara Jawa, kecok mentak kecok mateng, dikeki ngon pojok-pojok sawah kuwi. Karo disuwun, Mbah Tikus apa reja-rejane tikus dolunga iki tak ngomongane anak bojoku. Ditembung sak isa-isae. Nggih, leres. Kuwi ya umate Gusti Allah. Wis kuwi. Nek diskon semingkir nek sampean lahir batin tok seranani. Fa insyaallah kabeh iki kelakon. Amin, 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 amin. Mugi-mugi dijabah Gusti Allah. Nenek pira-pira panen ya ayo disyukuri. Nggih. Heeh, aja utin-utin. Sedekah amal jariah. Iya Mbak Wida. Tonggone pinten iki sinamane. Awal milih dikepung tonggone pinten biasa dengan no. Yang dilampah nembe. Tegane klopo ijo mo, Heeh. bejane sing uyuh budoe. Bejane sing duwe bojo sing kaya dudoy. Lah apa aku takon nanti bojo ngene iki tak uyuh budoe tok ya seger mo. Heeh. Ketas ya seger ya. Lah nggih, kersa mo. Mboten. Nun nun sewu mo. Jadi nek kali Bu Batu nggih sih akrab sih akur nggih iki. Wah, alhamdulillah. Iya, berarti urung konangan weane lho. Oh, lambe. Nanti gawe urup-urup. Niku nek kali bojoku wis kaya anake. Oh, ya Pancen pancen sini kaya anake nek niku bojoku mbak-mbak. pancen kudu ngono kok mo. Nek iso akur sama malah apik pancen kok. Pancen iki dah ngaten mo. Senengane kok urup-urup. Ora legal wis ta. Lakon estu kula bikin senyondro mo. Mboten. Pun kapok. Kapok ora nek streaming upama ora ngono yo. Wis ora Mas. Ya ingat usia nggih mo. Entak ngedit. Ya. Jadi kok kan bayar kula. Arep golek sing kaya ngopo to Mas Gareng kabeh yo mung padha wae. Leres. Bola tekan bedahing jagat iki mung ngono iki padha wae. Nggih, leres. Pokoke nek didasari rasa tresna insyaallah ngumpuli kabeh liyane. Iya. Ana tresna cinta itu buta. Nek wis ketemu pasanganmu, butakan matamu. Betul. Jangan ada wanita lain yang lebih cantik kecuali mung istrimu. Betul. Dungokno niku. Betul. Nah, wis pokoke ayu dhewe iki sing ning omah. Nggih. Kejaba nek kilat. Ora aku ning Jepara kena wong ayu banget tak bandingi ya masalah ayu sing ning Jepara jan. Lah aku jujur nek ora tertarik. Jujur boleh tapi jangan sampai menggores hati wanita. Betul. Aduh Mas Gareng. Wong aku kandhan kono kok betul. Sesuk pokoke tak job neh Mas. Mestu iki kula tenggol mo. Soale setoran kula tanggal 5. Ablok. Ya. Tidak, saya guru ya bro. Iya. Mikir anak-anaknya. Boten program diet kok, Bang. Oh, Nggih. Nuwun estu to ngakoni to. Kok ngerti. orang mangan sego, ning mangan ati tadi apa iki sego. Tiu. Umpama mundut Rokmini. Aku nek Rokmi gak duwe, nek Rokmini malah tak tukono.
Belanja lu kayak kapan aja ning pasar bolo. Terima 10.000 telu. Ya. Ibarat wong numpak perahu halus ya. Wong ayu. Coba Mbak Wida sampean anu nawani Mas Gareng. Mas Gareng daharin. Mas Gareng, daharin. Upama kakon kowe tak tek bojo gimana? Emoh lah Mas, anakku wis loro. Anakku ora apa-apa. Kowe kan gelem tak tek bojo. Omahmu dolen. Ya. Belum. Kok malah ngeret kowe rek. Lah kowe nyukupi anak loro. Kecelok tuh. Awak kene yo butuh pendana. Malah golek ngenteng-ngenteng. Nek nak kowe bojo nduk untuk bojo aku. Ya ora rugi kok. Lho, rugi bondo nek bojo ganteng. Pangan apane ganteng iki? Lho, pangan penak. Kowe gelem. Apa ya? Kayak iya. Jadi nek ra corekan lumayan nih Mas. Kandhani hapus piye? Hapus tenan kedanan kowe. Karene bocah kok. Ora percaya takok karo kancaku. Kancaku baguse uleng-ulengan mendung. Kok ulung-ulungan koyo ngendung. Peteng lah. Lah yo kok nek bocah yo peteng tenan kok. Lah ketok ketemu adik. Lah iya, ketemu geser sih adik. Lho peteng tenan ta. Anu Mas Gareng. Apa? Ten Bapak Bro ini Mbak Wida ini adike kathah. Kakak. Sing dempong niku adike, sing ngendang jaipong niku adike, ning ngendang sapet niku Mas Anggi niku ya adike. Oh, nek aku aja mbok pek aji. Ora, Aja. ora. Aku pek anak wae. Pek anak. Nek Pak anak terus arep ngapa? Ya lu emi. Aku ya mau. Ngono. Ngono kok setia. Minter. Selemek terus. Ing madyaning cala nidi angin jengling paku tepuk tangan. Allah terus ya. Kadangipun Kakang Yayi nembang. Sriuning mustika tuban. Kere iki. Ya.
loro. Oke, ya. Bablas eling ya eling. Iki ngomong ben gayeng, ben lucu. Wong padune aku yo golek baten no. Wah, ndak bisa. Wong bayaran dagelan piro badene aku ngemek-mek karo penyanyi. Sik ya saurunge ning Dor Bras iki sak lagu meneh ya. Nggih, jauh. Saking Pak Warsito ngaran tasih monitor Mas Tarno Tania Jaya salam untuk Mbak Wida. Wah. Mas Sunarto Pak Inandai Gemolong tasih monitor sembah nyuwun Mas Jaini Purwodadi tasih monitor Pak Ngadinu Pondok Umum Bekasi salam untuk Mbak Wida Joko Santoso Kasino salam untuk Mbak Wida Mas Mantos Trisnyono salam juga untuk Mbak Wida Elo tenan wah bengi iki menangan iki Mas Pinyanto HS Mbak Wida ikut Mas alhamdulillah sehat ninggalkan tresnan nggih kamu tahu Mbak Wida Kulo lagu enggak yo lintang bopo dalang penyanyi Mas Rangga saking kula bumbu kurung. Oh, Rangga ora melu lho. Bumbu kurung ini sebenarnya di paketan. Masalah saking Damar Sasongko Karang Gede Boyolali. Salam untuk Mbak Wida si Podang Kuning terima kasih. Ya bejamu Mbak ayo. Sing dadi sisiane Mbak Wida ora kena cemburu mergo dheweke iki pancen penggemar akeh. Mas Joko Lemah Ireng ing wonten Abipura Jayapura. Salam untuk Mbak Ida Lala. Nanti ketemu wonten RRI Jayapura lan Konya Barat derekne oh kalau ben nanti ketemu kali Mbak anu Mas Joko. Nggih. Jane sana Pak jak ning India ning angkut di lagi perang India. Mas BG Surawono, salam kanggo Mbak Winanti bojoku dhewe.
Kancane yo duwe bojo yo ora koyo kowe kuwi. Masaku. Nek tak waca ning engko ning YouTube tidak nesu masuk iya mentek paketan pirang-pirang sebagai nonton iki. Nggih, Wajib diapresiasi. Nggih, terus. Nggih. Matur nuwun pandemen-pandemen budaya lumantar YouTube Bapak Grup Channel kalian Juve Multimedia Channel tanpa terkecuali. Oke apa nih? Ayo saiki salah gimana ya? Aku pun Mbak Neha, ayo Neh. Aku Neha iki sisi kok rupane kaya Dani ya. Ning ngono Ora. Ayo kaya cah burung. Kula nek catet Mbak Neha niku kemutan almarhum Suwardi Pak Warsin. Mas Lai. Nggih. Mas kula pripun ta? Dan kula teng niki tujune kula imane kok bakoh mo. Pripun ta? Bida teng Kalimantan iki berdua iki mo. Jenengan- Pesawat yo loro jejeran teko kono ning hotel yo kurang loro jejeran tujune kok imane kula bakoh. Oh, berarti sira bakal Mbak Neha. Kono iki nyerot mawon jane. Aja tumbang cucuan. Sorry no. Kula iso nyeleke mo. Nggih. Aja yo nduk aku sedhe bojo timbang budal leh omah-omah kowe golek liyane. Aku ngapik kok mo. Umpama jenengan ndere samoh ndek sore-sorene. Jenengan niku percaya mboten promo nek. Mboten blas. Blas Mbak, mboten. Kowe kena ngono nggo nutupi perkara iki. Nek kan atimu ora iso nutupi to. Wong ketolehmu mesem karo rasa lara ati. Semari karo ngempet lara ati aku. Tak tolak wis namu. Mbak, kula tak nyoba pelok barang nggih. Nggih. Lagu keremenan kula menika jenang gula. Wah, cocok. Nggih. Nah, lek ngenter men ora mung slendro ae sesuk merem ya. Balu kita. Lele. Ya. Buka celok nggih, Mbak. Ini langgam cara Solo sing penak nih. Lagu betul sakit sesuatu. Apa pikiran sampai ini suruh gara-gara rek perintah padalang duduk. Perintah padalang duduk. Jangan mengganggu konsentrasi Mbak Neha. Ya lho, perasaan tinggal gini, wis perasaan tinggal sih. Timbang mana? Dipitnah mawon. Ora apa-apa, aku tak lungguh ngene wis tak lungguh. Yes, tipet-tipet bokong ya enak. Mubida. Nek macam-macam mang pancal. Enak. Ya. Nono.
medit Mbak, dikencengi anu perutnya dikencangkan pakai suara perut biar suaranya medit. Nek suara gede pakai suara diafragma dada sama gulu. Nek cilik masih cilik suaranya. Nano, yuk. Kelinci ucul, ayo. Tak lihat duduk ganti duduk ucap. profesi saja ibu aduh bareng rodane tahun mulih nanti kakangi iya sama lagi Kiang Santang kayak jeruk Kiusan salah nggih kula pun kali orang kambing to kandhani kok bapakmu lagi telepon di sore sama niki tesih sedherek sedulur oh berarti tidak boleh anu macam-macam kan saudara mau nih hasilnya pada saya ini pun lama-lama pun kelingan kan lah percaya bapak ini di telepon intinya apa kula ya apa ditukno kene kok orang ketuan lho tuh tak jelas no ngene lho Pak Par jenenge cek kerabat karo Pak Indra oh lagi eling terus yo guys dong aji tak ditukno iki aji iya aku nek tak kendoni ngono lho wong do mesir aku pirang-pirang usah iki ulah mboran sombong pamong iya usah kuwi ora pengen duwe pacar pengen duwe kanca sing akeh ata boten lho oh lah bajirut ya wis nek aku menang ngeten lho mau lah aku ora tau update tak dadi ngeten lho piye jan-janipun kala wingi niku semboyane kalih ngendikane jenengan sami ora pengen duwe pacar pengen duwe kanca akeh terus gandeng bengi niki petukku tenan ut boten nggih ora no kowe iki ora sampe gak atine ngomong akeh kula pengen duwe bojo Mbah bojo wis ta welingi bapak iki rungokno sik to lulus dulu baru punya suami oh iya kan ditabung nyicil dulu sekarang oh tidak boleh gimana sih lo masa ditabung oh makanya kok di belakang rumah uwi tak cari umput ibu nanti loh
Belum menghilangkan diri. Sekolah kok setengah jam ini ngopo? Ya dalah tenang lah. Yo. Mumpung urung kelakon sing primpen. Iku nek relek kakuanmu mbok terus-terus meteng nganggur iku. Tenang. Wis aku wis arep matur karo Mas Parmanto, ndek ben aku diwene kewajiban karo Mas Parmanto bapakmu kuwi. Pripun mau pripun? Titip borong ya Mas, ini anak wedok. Nggih, mungkin nek kleru mang jewer ya tak jewer tenang. Lah gandeng saiki iki wis duwe ngono ya ora apa-apa. Wong kuwi kemerdekaan hak hidup kok gitu. Iya, hak asasi. Kita hargai, Betul. kita hargai. Silakan. Nih ya kuwi mau rampungno sekolahmu. Ngono ya. Kurang Oh. setahun, Pak. Ya alhamdulillah lah ngono. Wis bareng ngono kuwi bojo telu, bojo papat, limo ora masalah. Ya ora, Yo tentaran to omong. piye ta batak? Otak. Omah tingkat piye ta? Ya tadi yo iblis sak. Kelingan aku, Pak. Kelingan aku. Kelingan apa? Hadiah yo sedulur. Iya ya. Kan arep nyenteng apa ora? Ini mana ganti toko belum? Jember story. Lanjut. Ya. Suan model ngendi Iki namine suan model kepepet. Nah ya kocel kuwi kak. Makasih ya iki mamu gocek itu. Ije leres. Kula nggih ngaten kok mau namung digojekan. Ning ya sebenarnya kasih kerabat. Iya. Nah sing nduk uja saiki Dur Persik Dur Persik ku bari iki ya. Oh ngaten. Ayo diminta irisan lagune. Mufida. Ayo Mu. Sama Mbak Wi nanti. Ben lestari rezekine sing gadah griya, Soibul Hajat, mantene lagune lestari. Iya cocok. Ini nuwun sewu Mo. Pripun? Niki mau tak busaki pamrih ben warga mriki tepang kalih. Gak apa-apa nggih. Pancen ya wis aene kok. Sak mongso-mongso besok nek kula dolan mriki ya Mas mampir kae Mas Garengi ngoten. Nggih. Mas dene niku masalahe Mas. niki lak di daerah kula piyambak. Jos. Mosok kula nek dolan ning kono iki gak do kenal kok Pak. Iki kok iku. Nggih. Atur nuwun. Sampeyan untuk salam saka Pak Di Gareng Tralala. Injih terus kalau pun WA-an pun teleponan. Oh iki wae iki ngono. Ngen Purwadadi mesti keringan siji bis rela. Sing lakoni dedet. Sing pengindho sound system. Napa niku? Ayo sound system zaman biyen lho iki. Saiki wis api-api. Zaman aku biyen coba ning Glutuku ning daerah kono ki mayang kuwi. Halo, saratur durar. Wis saiki wis canggih. Alhamdulillah kemajuan zaman. Iya. Ya diaturke lagune Lestari. Berdua. Ya.
Dan enak ya. Luar biasa mo. Mas Gareng, jauh anu bareng tak sawang sak brebetani Ije. panjenengan karo kancaku pengarap sing jenenge Budi kok meh padha. Lha menacah niku lho. Cepi mang sawang ta. Lah, ora kaya kakek ngadi to. Pripun? Yo bagus kula to mo. Oh, di bojo durung. Weh, Mana lho? Bodoh berarti. Oke, saat ini terus yang terakhir aja. Monggo Pak. Enggak. Ada 3 hadiah terakhir. Ayo. Kata. Enggak. Dibacakan monggo Mas Bud. Nomornya berapa? Ayo. 00492. 00492 siapa? Adakah? 00492? 00492? 00492? Tidak ada. Kosong. Ya, langsung katakan lagi. Yuk. Pinten Mas Bud? 03037. 03037. 03037. 03037. 03037. Ada enggak? Sakit. Nah. Ya. 00291. 00291. Nenek orang 291. 291. Kosong malih. Gimana ya? Kok udah kembang nih? Mau lancar kok. Saya kok mandek. Selanjutnya Mas Bud, ayo enggak apa-apa. Jangan menyerah. Cari terus Pak sampai habis. Berapakah? 02967. 02967. 02967. 02. Ada. Alhamdulillah. Tembus. Jadi beri 02967. Nah. 02967. 02967 cocok. Alhamdulillah. Berkah barokah. Selanjutnya. Pinten Pak? 01265. 01265. 01265. Alhamdulillah tembus. Wah, Tembus. Cucuk oleh wungan. Alhamdulillah berkah barokah Ibu. Cocok. Terakhir Siap sama. Hadiah utama. Wah ini
Iki ada utama apa Mas Bud? Kira-kira isine no. Ya, pokoknya kanggone wong tani Cocok. cocok. Sprayer. Sprayer berarti alat semprot. Wah. Oh. Namanya tuku neng online. 00281. Ayo 00281. Ayo. 00281. 00281. 00281. 00281. Hangus. Skip. Muga-muga untuk aku, muga-muga untuk aku. Ini nyemprot apa? Lah kula mboten asal kupon. 03502. 03502. 03502. 502. Sindene ora. Skip. Skip. Bismillah, izin harapan. Pindah. 03510. 03510. Alhamdulillah. Kleru. Wow, tak kira 510 malah 516. kata 03510. Oh, enggak ada, ayo. Skip. Oh, tenang wae. Ayo cari. Berapa kah? 01400. 01400. 01400. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. 01400. 01400. Alhamdulillah. Ya. Dapat semprotan hama. Sing bro sawah Pak Lu kita. Mas Gareng yang telepat kula nyung kampung nggih. Semanten ugi kula Romo lepat nyuwun pangapunten jasanipun nembe panggih pisan menika. Amin. Mbok menawi kula kladu ing tembung menawa bakun namung kagem luwihan. Nggih. Ngaten nggih, Mo. Wase ampun pedes duluran kali kula nggih. Pangestunipun, Kita sembeng malih. Nggih, siap. Wes wancine tansah dieling. Wes wancine Padha nindakake akan mesti mandang ayahe sadaya lakoni rancit dawuhe pangeran sorakake sadae agama Imam Batu
lelikan wong Drek kawan ning semune wetan bangsulipun prapandang yen bos bangune genjing Semar pripun Ndara susah ngati krana ngupati tombo kanggo rogane ngaji kulanang Bambang Prangkadan ingkang wis madas kathah usada wah iki prayogane piye ya wah Den piye manut sabda tama wonten wiraos kula menika ndikaaken bilih roganipun Kang Rayi menika sabab koncatan badan alusipun mari kecalan badan alusipun amargi badan alus saking Kang Rayi Prangkata dipun dusta kaliyan sipating Narendra ingkang kedhi ing samangke nggadahi raos remen kaliyan Kang Rayi menika Ndara monggo nggih banjur sapa sing wanuh-wani dusta marang badan alus sing Yayi Prangkadan Ndara ing mriki wonten satunggiling nagari negari sinebat nagari Paranggedah ratunipun Ratu Wanggu tawi kedhi naminipun Prabu Kenyamuda Kadasih niku nggadahi raos tresna kaliyan Kang Rayi ketang kersanipun ngantos dipun dusta badan alusipun mila Kang Rayi wontenipun namung nglumpruk tanpa daya wonten ing praja mila sagedipun maluyakaken Kang Rayi monggo kula dherekaken tumedhak wonten ing negari Paranggedah kala wau banjur ana ngendi dununging praja Paranggedah wong babar pisan nek ora nyemulupi ana ngendi dununging negara mau Den ampun kuwatir kula badhe mangsa semedi malah diening badhe nyewanaken satunggiling badan alus ing samangke saged nuduhaken wonten pundi dunungipun negari Paranggedah Brio mangu-mangu mangun kun kang duha brimang wa Semar bareng siwa ngangsah yoga semedi iki kok ana menodya cat katon cat ora mapan ana ngarepku wah iki sapa nggih mang dangu dhewe ora pun matur to kula saged nyuwunaken badan alus ingkang ngertos dununge negari Paranggedah nggih niki penyayine kula nuwun Raden Ayu jenengipun menika sinten menawa sira tambuh marang aku Raden aku iki Dewi Pasemon Mbak Yune Bambang Prangkadan ingkang wis ngurut ing Kasidan Jati sira sapa Raden kula kadang sepipun Yayi Prangkadan ingkang tunggil Rama siji biyung nami kula punangka Wijaya nyuwun sewu kaya menapa jengah ndika kawis tinggal lamar-lamar tininggalan Raden Ayu sumurupa Raden aku iku wis ora badan wadak maneh aku wujud badan alus sabab aku wis ngurut ing Kasidan Jati ya mung saka kersaning pangeran aku ijik tetep dikeparengake ngamping-ngamping adiku Yayi Prangkadan ana wigati apa dene sira padha ngrawake marang aku Dewa Raden Ayu lumantar Siwana Yantaka kula nedhi pitulung semados nedahaken wonten pundi lusipun Yayi Prangkadan sabab Siwa Semar ngendika bilih Yayi Prangkadan menika sakit namung batos kecalan badan alusipun ingkang mongko kula ingkang kajibang upadi usada kangge Kakang Prangkadan kula wau Gusti Ayu kajatri sangka pirang primangkul kinempet
lembet. Iya. Angka Wijaya aku wis pono mulu kang dadi karepmu. Sumurupa Abimanyu lamun to dina iki. Aluse Yayi Prangkatan nembe didusta dinaring jin kang micil saka negara Paranggedah. Prabu Kenyamudha kadasih. Dene yen to sira pengen ngerteni mungguh ana ngendi dunung Paranggedah Muragayu. Lumaku bareng sak lakuku. Tak cedhakake dununging Paranggedah yen sepono. Upawa tekan kono bangsa Bedha murba marang perkara iki nyesraken dawuh Siwai ayo tak kanthi kula dhekaken Perang sampo samya medal halih Angga Wijaya kados pundi Raden Ayu iki wis mekana sak pinggiring wilayah utawa sak tapawantesing praja lan iki tak jujukake ning mburi Muragagi yen to sira lumumpat ana sadurunge beteng ya beteng iki kang minangka dadi papaning praja Paranggedah mangsa kudu Angga Wijaya nggono murba perkara iki wis rampung kewajibaning Dewi Pesamana tak balya ning jangkak inggih ndherekaken jengkar paduka Gusti Ayu. Wah Semar. Pripun? Iki papaning praja Paranggedah nanging kok arep mlebu palang benteng kok. Pun gampil. Nek perkara niku urusan kula. Piye? Niki ajeng kula grayang ping 3. Nek pancen benteng itu bebantu teng sampeyan mesti tak grayang mesti mendhak. Mergo grayangan kula niku wis kondang karo kok. Grayang sinten mau nek ora gogloh kudu Semar. Ning ewadine nek tak grayang ping 3 kok ora gogloh, tak orak-arik jagat iki mangsa bojo. Ayo. Tonggo jae lebet. Pripun barang mlebu benteng iki ana sipating satriya ya padha karo Dewi Pasemon mau cat kanton capura. Napa sampeyan pangkling kalian lare menika? Niki adimu dhewe. Aduh Yayi Yayi Prangkatan longso temen penghuni pamuyuji sira manjing ning praja Paranggedah kaya kinunjara dening Ratu Paranggedah Yayi. Iya Kakang, aku ana kene Kakang, aku ora kerasan aku bakal njaluk mulih Kakang. Aku pengen bali ning jiwa ragaku Kakang. Di aja kesuwen iki tak boyong bali ya Di. Tak boyong bali iki ana gendhoga kencana kanggo wadah nggonmu bakal tak kanthi bali praktek praja ya.
Sembrodo iki alus perangkatan tak lebih ing ndo kencana nggo ampun kesuwen gendang bali engko ndek selakonan to mriki ayo dhewe ana maling aguna. Ana maling aguna ning kene. Batobat. Sing dicolong alusing Raden Bambang Prangadan. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Muda kadase ngaturaken tiwasan piye bocah mbak anggenipun paduka ngrasa dateng kula ngreksa dateng alusipun Prangkadan mengke apa lamun bilih Prangkadan dipun dusta sipating satriya dipun lebetaken kendhapa dipun bekta majat dudu karepe dhewe sapa nyolong calon jatuh kramengku Adikku di ojo kaget rasane atimu pun kakeng ingkang pokoning Madukara kene yai iya Lambro ojo kaget aku iki Prabowo kene Koko Prabu Jimat sembahan kula sangat ngaturaken dening Pandhawa dunya Paduka Koko Prabu kepareng Prawuhana mriki Koko Prabu kados pundi kawontenaning yoga kula Bambang Prangkadan anggenipun nandhang ruga madas kateng usada Koko Prabu di punjawi napa penandhang adile padha dilakoni ya di sing sabar sing dharana sing lila lan legawa ya di peteng dedet kang semandang ning Madukara iki semengko bakal enggal pulih mula-mulane lan bakal bali padhang kang dadi jagat percaya ya di yen to anakmu lagi dijangir dening Gusti kang nyipta jagat yani iya apa jlamper ora kelingan lakone Garuda nalikane uga lara kaya dene anakmu maune aku meh butuh wegah urip ning
gandhe kabeh linakonan kanilaku nyatane Gusti mung nyoba kang dadi titahe kaya klebu Gatotkaca kang malah sembada nyantuk luhur semono kuwi anakmu Bambang Prangkadan dungakno wae wong tuwa iku yen to duwe anak sasat dipasrahi gaduhan dene yen to gaduhan mau gawe bingung lan gawe pikir kang umrung kepaping jlamprong rayo balekno wae marang kurbane Gusti percaya ora suwi mesti bakal untuk usada kanggo rogane anakmu inggih namung Kakang Mas kula boten mentala rimbuh hari rimbuh mekaten kawontenanipun anak kula Prangkadan nggobro kusika kados kanten Kakang Mas Resti tak ewangi-ewangi donga yadi wong nyatane siadi ora kurang nggone Upati Srana inggih kula sampun utusan yoga kula Kawijaya supados Upati Srana kangge ruganipun Prangkadan mugi enggal pikantuk katrangan Dimas pun Kakang Prabu Nyai Yamudu soho sang Sri Arjuna aja kaget pun Kakang ing ngarep kono kene. Koko Prabu Bekti kula katur. Ya wis tak tampa. Koko Prabu sarawuhipun ngaturaken wilujeng Koko Prabu. Inggih Yai Samiaji manggihi wana seman kula. Wah. Telap tekane Kresna kakangku. Aja duwe panyokur sing nika-nika Werkudara. Arjuna kados pundi? Pun Kakang bakal matur perkara rogane anakmu. Rogane anakmu Prangkadan nandhang kaya mangkene iki sabar nembe koncatan badan aluse. Percaya Di, ora suwe bakal ana tamba kang teka dhewe prapaning Sang Kawijaya. Jaya ingkang prapta inggih kula. Piye paran-paratane? Iya piye inggih paran-paratane Upati Tondo kanggo adimu Prangkadan. Kanjeng Rama aturuninga menika kula sampun pikantuk tondo. Leres ing dados sabdanipun Siwa Kresna bilih adi kula nembe koncatan badan alusipun. Nyata badan alusipun dipun cidra dhateng Narendra saking ingkang namipun Sang Prabu Kenyamudha kadasih ingkang mekaten gandeng saking astanipun Kenyamudha kadasih sampun sembada kula bayang kula lebetaken wonten Kendhaga Kencana sumangga brangkenipun muruba mugi-mugi Narendra Paranggedah kula boten sembada nyusul wonten mriki mengkono inggih ya wis ora kesuwen bakal tak papane tak panjengake badan ulus adimu Prangkadan. Panuwun sasampunipun badan alus saking Prangkadan kapapanaken badan wadak malih sembada anggenipun saras Koko Prabu inggih sedaya kula awu Yai Aji inggih wonten dawuh namung purbane Gusti Arjuna wonten dawuh
pancen sembodo anakmu disenengi sipating ratu. Inggih. Namung kula mboten remen kok wo. Terus sik to prangkadan. Kowe disenengi nyamudha ngadasi kok mau nglakoni iki ngopo? Inggih krana Narendra saking paranggedah kula wau awujud wandu awi kedhi wo. Oh, bocah wandu. Inggih. Napa nggih Wentala menika priya sejati kok badhe dawuh kaliyan wandu. Ayo ora apa-apa nek padha seneng iki ora apa-apa. Namung nyatanipun anak kula mboten remen. Inggih wo, pangapunten wo. Ugi matur nuwun dhateng Kakang Mas Pangwijaya ingkang sampun nyarasaken kula. Iya ya dibalis padha ya Di. Prangkadan wonten dawuh. Kowe aja duwe pangweca sing elek tumraping kenyamudha kadasih. Wis rupa. Gusti matedhake kanugrahan, ya to? Wahyu ning kamulyan. Mongko nggone itu medhal ning Madyapada kuwi dalane neka-neka. Yen sira percaya marang Punwa, kowe gelem dirabi marang sing jenenge kenyamudha kadasih. Amarga nek kowe gelem ngrabeni nadyanto Allah paribasane ning tok niati. Kuwi sejatine pengawak wahyu kamulyan yaiku wahyu Cepaka Mulya. Pokok Prabu piye? Napa terus saestu ing dadi sabda paduka. Aku iki nate goroh apa to karo kowe iki? Apa aku tau ngapusi karo jeneng Janaka yo apa tau ngapusian? Nek kowe percaya monggo, ora percaya ya ora apa-apa. Iya to? Ora kudu dipercaya. Nggih. Ning apa yo mempring ngatasi anakku lanang sejati kok arep entuk panduta. Menang kok aja muni kaya ngono kuwi. Manungsa del. Nek wis diniati kabeh apa kalah karo si jenenge Andri. Nyatane bareng dipek bocah terus coba ta gemati. Nggih. Ya wis nek percaya ya mengko ora percaya ya ora apa-apa aku yo matur miting kelopo kok. Nggih kok ora mugi-mugi napa nek dados sabda paduka kelorosan. Iya pancen bener. Ning ya nuwun sewu kabeh iki mbok ya ana rasane tumrap jeneng ingsun. Terus kados pundi. Ana kene iki nadyanto aku ki nyebar pawarta tumraping prangkat lan tumurun ing kanugrahan ning aku uga bakal nyuwun senjata pitulung kok Di. Kados pundi. Durawati ku nggan mungsuh ing bedah praja. Wah, padha mau-mau. Perkudara iki arep ngandi. Ora diperintah kok lunga. Sampun dados watakipun Kakang Mas Werkudara. Ning aku iki urung rampung le matur. Yai Aji kados pundi? Lugu-lugu ingkang saged ngunduraken mengsah ingkang manglurah Durawati kala wau namung Yai Arjuna. Kan nggih. Janipun kula badhe dawuh adik kula Janaka. Lah kok malah Werkudara kondisi ilangku ki ngopo? Kok mruput men ki ngopo Werkudara iki? Oh alah. Golek cah Madiun apa piye rumangsa. Ayo seneng tenan kok ya ditembung ora. Sinten mok prangkadan mau lho. Wis ayo ditutke prangkadan dhisik. Inggih. Lajeng Durawati, mengko nek bubar rampung nglakoni anakmu, monggo kula dherekaken. Monggo nyanyi. Aku ora apa-apa, kok ora apa-apa piye to? Aku tresna karo kowe iki tak lambari batinku kang suci lho, aja sak penakmu dhewe.
nganti kowe tak colong badan halusmu saiki kowe bali nyang badan wadak aku tetep tresno karo kowe tulung to aku ladenono monggo nyatane kowe iki satri utawa wong wadon sing kedhi ora apa-apa wis to akeh carane engko nang kowe tresno marang kowe gelem ya dadi bojoku ya wis yen ngono aku manut larak ngono engko nyambut gawe iso bareng karo aku iya kowe sing ana ngarep aku sing ana mburi iya tenan bagus tenan kowe Prangkadan turut ana brantaku bumi kunjing langit kelap-kelap kantong luring sanging sang mawes gandrung nalika semana prayitna sang Bambang Prangkadan sigra hanidikara dununging kenyamudha kadasih Narendra saking Pranggaret gedhah ingkang demen dhateng raos sing sang Prangkadan kedadak wahyane mangsa kala luntur kang dadi batan wadaking sang kenyamudha kadasih badar jatine wujud wahyu kamulyan manjing hakane sang Prangkadan Prangkadan nggon munyi dikara marang Ratu Paranggedah sembada dadi wahyu manjing ana bogar bangu tegese lahir kowe rabi putri ning batin kowe rabi wahyu kok Prangkadan mekaten iya anak kula iya mas mangsa kula anakmu inggih Prangkadan pun dari kempek iya inggih nyemanggaken Kanjeng Rama saiki Arjuna yen ndak tak kanthi Prabu Indrawati ngrampunke lakon Indrawati sawani kula dherekaken iki ratu sing tansah nibaki kemayan kowe sapa Bratasena ayo Kakang Baladewa tek kemat kena kabeh Padya Indrawati tek gendam krana nek aku ora bakal mambu gendammu maju kamleng pupumu ki kok gareng piye wah pupu abuk sebantal lho sepape apa gambleng karo ratu wedok ngerti pengapes aku pupu kiwa dhewe ora ngemer badanku ngemer pupuku digambleng sawet abuh sebantal wah tambah lolo abuh iki loro mula nek kira-kira gaweanmu ku aja tok nyanyi aja tok garang kuwi dudu ndrekmu dudu hakmu kok tok nyanyi iki piye sirku kok sirku piye ta tak wene kecohku muga-muga dangki pisan iya wis kicek iya wis ora maju iya maju bocah iki kan maju kok malah mundur
ora tanggung jawab ditinggal ora dipikir kados wis ana maju nek karo ratu wedok kae ratu ae kencana wungu aja tok kasar ngungrumen wae maju legane atiku Raden Arjuna mungsuh marang aku iki kencana wuming bakal lumawan marang kang dadi kridane Arjuna kencana wumu piye kowe arep mateni aku monggo ning aku ora wentara nyawang sumelak ing wedanamu bocah kok ayune kaya ngono mbok yo ngelingi biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo aku nadyanto mau apusi mripatku ning batin Kurawuta weruh sejatine kencana wungu Ratu Ayu apa ora kelingan nalika semana kowe nang ndi wae tak tutke lumaku ana ngendi wae aku ngetutake ngandulemu makarya durung rampunge tak boyong bali mergo ketang tresnaku karo kowe wong ayu iki ngopo ora sandadak kakang wicara bener yen to kowe kuwi pancen jantung ning atiku nadyan to sawetara pisan nanging ing batinan aku ora negakake marang wong ayu kowe iki ngomong apa aku ngomong sejatine kelingan ora kowe ngadang ning Kartasura biyen kae kelingan apa ora lali pin montore tak delik ya ning mburi omah tak dipidami biyen kae mbok yo ngelingi jaman semono apa peh dadi wong sugih terus lali karo aku ya ora apa-apa nek pancen kowe lali karo aku tak terima-terimake saksine akeh tumraping wong sing padha nekseni pasti aku marang sira wong ayu ayo bali jadi wujud ini nakal iki kuwi banget tresnane kangen iki ya kuwi ijo apa iki ijo apa jadok lah darah saking pertapan Sendang Wungu iya Petruk wilali karo mboten darah indang danu resmi dah pripun kabare kabare becik sing ora becik iki daramu iki Petruk ora tilik karo bojone wong tak kon ngenteni kok ya nyusul marai iki mbak empun to Teh lah iki diajak wadon iki kepro wis musul marang pun Kakang iya Kakang pangeran atur uning yen to kala semono nggonmu ninggal marang ning pertapan Sendang Wungu sawise tok tinggal bali aku ngrebini pangeran ngrebini iya bungamu aku nglairake jabang bayi micil kakung metu lanang iya tak paringi Raden Bambang Danang Kesuma kang dadi asmane ora tok gowo tak tinggal ning pertapan mergo ijik timbur diglewentah marang Kanjeng Rama mengkono iya lah sing dadi Daneswara kuwi bapak Rama iya sing dadi Patih Guntur Parawaga Garuda Guntur Parawaga ingkang wis sawetara sengkles wiwine sawiji ya wis ayo padha dibabarake lan dibadarake tak kanthi unjuk syukur miring pangeran dening kabeh dulur lan anak bojoku padha nglumpuk ana ing kasatriyan ayo pangeran muga Gusti ngijabahi kang ta istianing pangeran iya matur sembah nuwun
Sembada nggone Bambang Prakadan jauh marang kenyemuda kadase nggih. Lahir menika Rabi Pamestri ning Batos menika Rabi Wahyu. Wahyu ning kamulyan sabab sak mulya-mulyane manungsa niku menawi sembada palakrama pikantuk jati ning pemarem saha nocok dhateng manahipun pribadi. Mengkono nggih. Lampahipun Prakadan kalian kenyemuda kadasih sami kalian lampahipun anak kula Golin Winanti utami yang sampun sembada kadhawuh Ilham Tulus Wicaksana. Antuk wahyu kamulyan sekar cepaka mulya bisa turah pradalan berkah penguripane bejo donya bejo ngakirate sumarambah marang kabeh tiyang sepuh wabil khusus panjenenganipun Bapak Pujiyanto Sabrayan. Mengkono Kakang nggih. Mila monggo unjuk syukur saka bunga aku akan joget tandha syukurku mring Gusti.